Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi nikmati kemerdekaan Indonesia. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadinil Mustafa khairil manusia wa alihi wa sahbihi alladzina hum manusia-manusia yang memanusiakan manusia. Kalau manusia tidak memanusiakan manusia gua. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai. Ya ini mau telu iki. Sekentekan kiai kacau kabeh dunia Indonesia. Kiai ana kiai plastik barang ini ki apa mari perkara. Kok guyu jare. Ini diadang-adangi barang lha apa? Non. Masane aku nyedak. Nyedak tuwa nggo apa? Bojoku melok yang. Enak ini Indonesia. Aku akhir-akhir pakai khutbah hadana di Indonesia. Amanah bi nikmati kemerdekaan Indonesia. Nah orang merdeka, orang ulang tahun ngene iki. Insyaallah nggih. Aku ora dikei apa-apa iki piye. Pembicara inti ya aku iki. Kayak bantal barang ning nggo apa. Ken, salah ngundang aku. Alhamdulillah. Wis ora sameja, ora ana etek-eteke. Ulang tahun keberapa ini? 5. Suguhannya kok jagung. Masya Allah. Tutup kok ora imbang. Iki tutup warung 1 2 3. Lah. Nah warung cumpleng ya ngene iki. Pun para alim, para kiai, sedaya pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sedaya pejabat pemerintah ingkang sami rawuh, ngantos Bapak Kepala Desa, sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, Bapak Ketua RT RW, Bapak Kepala Desa, Babinsa, Babin Kamtipmas, Polisi RW RT ingkang kawula hormati, panitia penyelenggara, Mas Rifki, sak pasukane, wis ngono ra wis ya. Wong ngaji ya sing lanang nek ngarep. Kok lah wedok nek ngarep. Non. Mboten iso kok wedok nang buri ngoten. Lho. Lanang nek buri. Ndelok iki lho aku. Mak klambiku suwek dodo mana pulae lawe. Nak mak tuwa do engkek. Ora. Ngene iki mbok nyanyekno apa pantes? Mau nyanyi apa? Nah nyanyi iki aja dipotong-potong ngono mah lho, Ndo beli tunggale iku. Apa? Diwujudi Al Mustafa. Iku ora tau mondok iku. Langsung tak pres ngono ya. Nak selawat coba ala alihi wa as. Mulai saiki nggih. Wis iso ngaji bodoni ora iso ngaji. Lah maca lah apa subihu bil an. Nang ngundang aku kudu wani siap tak keprok-keprokno. Nek bener lah, boloku tau ora? Wa hadinal husna. Cene. Ini nang ini ku lha apa? Sing ngongkon sapa? Yo, iki mau aku dikai kaki 3 nek cuwilik itu lah. Tutup kok kaya kabaret banser. Iki desane ndi lha iki? Mlangsen. Mlang. Lah wong kok dikai ngombe karo kon mangan tisu iku. Masyaallah ya. Bon, saya ucapkan selamat ulang tahun yang ke-5. 5 ndelalai ping 5. Pancasila, Panca Indra,
Panca taat apa kabeh mobil pek. Aku nek bengi nekakno mobil Alphard kok. Ora tak gawa, aku ora roh nak dalane bosok. Mobil ku anyar Guse ndi mari iki? Guse mari iki. Guse mari ndi? Wah, wong ana wingking. Wedok nang ngarepe. Gak no mobil dek sore. Santri kok ora laporno. TV 7. Ya Allah nggih. Seneng nggih nek Indonesia nggih. Kerangkeng barang kaya kebun binatang. Delok iku sok wajah iku wajah BLT delok. Pun syukuran nggih. Syukuran niku isine bersyukur. Syukur niku nanjak napa weweh sesuai apa sing dikersakno sing aweh. Leres sebagai dikai tangan nggo salaman. Dikai dhuwit nggo sedekah. Kok dikai dhuwit kok digoreng cumpleng. Lho. Ora ngerti. Ya, lah aku jajah bloro kok. Tenang Mbah, sampean tuwa melok-melok ke. Tuwa wonge. Nafsune kan ora ana nafsu tuwa. Betul nggih? Kamula ulang tahun saya ucapkan mabruk, alfi mabruk. Sesuk bengi aku ya jane diundang IO nek lapangan alun-alun Rembang. Ora ngerti nak tulisanku jane nek ngene kaji solik. Lah ora ditulis. Ning kono karo Pak Muapik. Dilala Pak Muapik ra iso. Aku diundang nek emoh no. Tetep enak blo. Nyanyiane wenduh. Lontong tahu, lontong bluro. Bocah ayu lontong tahu, lontong opor ketoke ayu wedake. Wis terusna. Kita bersyukur. Jane ora syukur ulang tahun tok ini iki. Ulang tahun kok ora ana bocone. Wis. Berarti ya mau elek-elekan. Ya Allah ya. Sedekah tatfaul balak. Lah bersyukur syukur nak wong Islam nglakoni perintahe Gusti Allah Ta'ala. Ngindani cegahe Gusti Allah. Ketoke gampang. Perintah iku macem-macem. Bisa salat jetuthu dereng. Nggih, iso ngindani ngrasani, iso ngindani gendaan. Nggih wong terakhir payu kok. Durung ngaji ngenten niku durung karuan tujuane ngaji. Wong ngindani nang omah ditagih utang. Nggih, nata niat. Nata hadis innamal a'malu binniyat itu 1/3 atau 1/4 dari seluruh ilmu. Indonesia napa pengajian ku wangger dina. Ra nggih Le? Kok lakone kok ijajek Mbah? Ngrasani ngertos ngrasani Bu. Iki rombongane kok putih-putih iki. Tak kira iki toko apa? Kadroh. Al-Fatah ngene dulurku iki sapa? Iya. Wis tuwa-tuwa kok patah. Innal fata may yaqulu. Ana. Wis dadi bojo. Nak golek maratuwa, ana ta itu aja cedak isik. Nek wis rada nyambung takoki bapake duwe sawah apa ora. Nak duwe sawah kon ngedol. Ndak kowe dikongkon ndaut bekakasmu mbok kum. Tak warai urip sing genah. Ngaji ya ana ya kok ajeg kae. Wedok delah senengane online. Duit cumpon nek. Dadi aku wis sugih.
Lho. Ora marung nontong ning bluro iki bakule ana sing gregetno kok. Nyuwun pedes napa sedengan. Lho kowe ora ukurane ususku. Blura. Ngene aku muni blura diamuk bojoku, harus blura. Alas sembarang aku. Ana sithik klopo dhuwur. Lah klopo dhuwur mondok ning kono iku lho, dalu tak kon tuku sego. Ora tak nganggo lawuh, sego tok iku. Camen. Ora dikai lawuh. Lah ngutuse sego kok. Iya, aku sing goblok aku. Kena samen iki. Isuke tak kongkon, aku tukono sego sak lawuhe sak bakule kan. Nggih. Bocah ije cilik tak kon nyuwuk besok gen iso ngalim lantakan apa ikhtiar. Udele diwacana in angzalna ping 9. Muni kok inna angzalna ping 9. Lho ngono mandi kok. Wis dunya insyaallah nikine nggih. Wong kuna iki nak maca berjanji pase saiki. Tapi wakore itu menang niku. Iki syukur sak uniku ra wis. Kita wajib syukur pada Tuhan kami, Tuhan yang mengatur. Ini kok ora roh. Langit serta bumi. Bumi ada yang seperti bumi Indonesia. Jinggo apa EO? Lah ya EO. Kata sithik ora dosa keliru ora haram Dunia kan kiai-kiai saiki ya ngono. Kiai tidak tampil sebagai kiai yang sebenarnya. Ngono kiai kok kiai plastik. Nek kena plastik lah. Tawas-awasi ora ana tawone blas. Kene mergo ora ana madune. Ana sing kiai kok iya serbane. Mare kacau, ngene haram. Lha sing ora ndak kowe tok iki. Nek kiai numpak bis, ana cah wedok emoh. Mergo wedoke tuwa soalé. Haram. Nek haram tuku bis dhewe nderapik lah. Kiai ring pasar, emoh nyenggol wong wedok mergo wonge tuwa. Lah enem malah kepleset bareng. Wong isih urip aja dilem nemen-nemen, aja dipaidu. Dalil syukuran bola-balik kok. Mau bojone gedhe apa cilik? Sampeyan ya uman. Syukuran kok jajane mau ngene kok terbanganmu nganti meleter ra karuan. Iki kok terbang kok kayak imut-mutan kaya takziah. Wa ta'allana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekali-sekali ngetak iming-imingi surat ayat sing nerangno kiamat. Surat Quran niku jumlahe pinten? Ngaji ya ana ya ini. Surate pira? 114. Ayate la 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 dang mari berdendang gembira ria bluro ayate Quran kok 4.000 ngene nek aku disebut kiai yang bluro ya aku gengsi dong. Ya mujane ora usah ngundang aku, anakku wis cukup. Ayate Quran kok 4.000. Iki seragam napa kok ireng-ireng koyo takziah iki. Lah iya kok ireng. Ya medeni uang ah. Biasane ireng karo putih iku mendarat. Apa? Iya. Syukuran muga entuk bati ngono. Nara entuk bati. Lah, wong urip niku ya ana sing entuk bati, ana sing ora. Pramila harus niat. Nggih? Padha-padha buka toko wong loro, sing siji tau ngaji, mangkat buka toko niat, mlebu toko maca la ilaha illallah, sing siji ora. Niku hasilnya berbeda.
Mergo keyakinan wong Islam urip niku mboten saniki tok. Tuh. Hidup yang hakiki adalah di surga. Mergo akhirat kono neraka ana siratal mustaqim. Bantah tak enteni. Kula nak ndonga Allah nggih nyuwun bahagia mulai donya ngantek swarga. Ngene ngundang aku oke saiki. Sopen di sopen mak. Apa jadi? Imran coba terusno. Imran. Nggih, syukur. Pramila wong enak tok niku swarga, rekoso tok neraka. Dan dunya iku ya ana enak ana enak ame jipuk jajan kadangan ruji-ruji. Di bojo ayu nak bengi celananan jin terus. Disabuhi-sabuk banser. Digembok kuncine ilang. Lah rabi gedebok ndrape lah. Iki warane Kanjeng Nabi wong iki ulang tahun syukur otomatis niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toh Kanjeng Nabi itu manusia, ora ngono lek kula. Yang paling manusia sehingga paham manusia, oleh karena itu ajarannya semua bersifat manusia. Ora ana ajarane Kanjeng Nabi angel. Angel ajarane dukun. Non poso magrib ora entuk buka, kon ngenteni srengenge metu. Ndelalah mendung 3 dina. Apa ora geblak deh. Pokoknya orang kiai dipaksakan menjadi kiai kacau kayak Indonesia ini. Wong kiai kok jotaan, non? Kotak wadah kunci, jodaku pirang sasi. Kotak wadah lenga, jodaku pirang dina. Iki lumayan loh. Syukuran EO tak terangno ngantek. Yang namanya kiai apa? Napa? Mayang durul ummah bi ainir rahmah. Mulane EO ngatur nek ana acara-acara. Syukur-syukur besok ning swarga EO tekan kono. Bareng karo Banser. Banser tak kon ngecek lokasi. Nak menawa katutan PK. Masya Allah Indonesia. Ombarara kota tinta. Wahai utusan Allah. Selawat bahasa Indonesia. Wahai kekasih, salawat dan salam semoga untukmu dan selalu untukmu. Dan nilai jamku dewe kerantuk. No? Non? Wis sakarepku ora ana jame. Lah kene diarani pergi negeri piye kiai kok diatur. Dianggap kiai ecek-ecek piye. Mbah nggih, asma sinten, Mbah? Non? Zuhud berarti kudu getheng dhuwit lho sampean. Zuhud, izzat fid dunya yuhibbakallah. Sampean zuhud urusan donya, pasti ditresnani Gusti Allah. Mulane terus ana Sunan Bonang nyudingi kolang-kaling dadi emas. Nanti nonton kedoprak, Mbah. Asma lengkape. Soibran. Soim kumanane poso, lha kok nggathok ae. Blura ki serang gadek kok. Niki kanggo sampean Pak aku iki. Lho kaki 3 kok semene. Padha karo bekakas kucing. Kira sekat. Gambare kaki 3. Wong lanang angger atang-atang metu kakine. Bae kene. Iku watuke wong sugih. Iki ya ndelok ngenteni BLT. Ya Allah. Eling-eling nggih.
La tuhibbad dunya tak sambungno. Walaisat bidaril mukminin iki intine. Sampeyan sekeli nggih. Khususnya bola-bola EO. Jangan mencintai dunia sebab dunia bukan daerah wong alam mbah. Kita mondok ta sekolah ta ora. Arabe ra mudeng. Indonesiane la tuhibbad dunya falaisat bidaril mukminin. Dise ana omah mondok konangan nabine. Tak kandhani. Aja mencintai dunia sebab dunia ora daerahe. Kala-kala ngoko mboten apa-apa nggih. Saiki dikai bahasa EO ora mudeng kok. Para alim ulama ingkang semanding kitab suci wayuning ilahi rina wengi tok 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 tok. Dibantah. Semanding kitab kok ora alim ulama. Bakul kitab ki semanding kitab terus. Mas Hamam iki bakul kitab le. Ya jejer kitab. Batul begengge, ya jejer begengge. Rasain lho ngundang aku. Tapi seneng bae. Seneng. Kiai kudu nyenengno wong. Kiai kok nyusahno wong pecat. Salat ngene ora san neraka lho. Nggonmu piye? Tidak boleh mengonok-ngonokkan. Nuwun sewu tak nggo contoh. Ana cah cilik awake ireng tak grayangi. Kethu mbek bathuk kok padha. Apa sing gawe bapake? Kula cilik sampean rasani ya. Apa lahirku ketiga? Kula kali bola mbah dhuwur iki dhuwur-dhuwur. Iku ana hikmah. Nano langit cuwil kena aku apa kena sing dhuwur. Iki guse mau. Kena sing iki. Aku menjero saronge. Aman wong jero ana penangkal petire. Ya kok aja deh. Kiai ku menghibur umat. Nggih? Kiai ku angel-angel. Kiai kok ora dhuwit kok ngokloke ora karuan. Gegeran iku perkara apa? Perkara apa? Hah? Apa? Ya kok perkutut. Udut. Wong lanang kok ora udut galak. Dilokno sing wedok, wong kok jagong piye? Tapi nak rokokan gak, wong kok jagong kebul. Sampeyan mboten rokok? Udut. Udut sing ora rokok metu. Disamsu jiwaku sampai surga. Bintange 9. Ora aja gatek. Wong kok rokokan terus lha ndek dhuwit kok. Sing ora rokok aja mlaku neratan. Iku pajeke rokokku. Miber. Guyon, Mbah. Neng nggih, sampean jago nggih kula iki iso lali nek diutang sampean. 2 3 4 matna betul ada baruba. Bintangnya 9. Hurufnya Indonesia berapa? Pancasila 9 wis tak unekno terus nek bluro. Ya Allah nggih, seneng. Mbon syukuran iki tak jak ngomong kon dinding, tak kei kemurahan. Wau tak baleni neh 3 mawon. Aja nyenengi donya, donya mboten daerahe wong mukmin. Mbon sekali nggih. Dadi nek donya kok ana wong jare kepenak uripe iku bohong. Enak kuwi relatif. Terus nggih, relatif ora iso dipathoki. Wong ayu menurut Pak Soem, wong poso. Iki sing jengene sapa? Ya Bapak. Lho, apa menang sampean kaya jengene cilik kok. Sampeyan kaya jengene kok jengene ngene. Wakila. Wakila khatan aujatu ba'da sabi salamin salbiyah. Aku tetep muni kadung lincah. Soim. Tapi apik paling ora poso ngempet hawa. Nak poso ngempet weteng kali niki enteng. Lani tetep niki pesen kula keluarga besar EO ngajak panjenengan sedaya tak wakili aku. Enak ya? Wakil sing paling enak wakil. Lah ya ta iki lho sing muni lho ora aku lho. Aja muni gaweane ora jelas aja ngono lho. Apa? GR. Ngertos GR. Napa? Non?
GR iku kode mobil kula. Betul? Fortuner GR, plate K141 RI ora tak gawa iki. Engko sing metu ndek sore mbok tak kei K141 R SRFF. Diarani mondok besok bisa mangan ta ora. Ndek sore aku nekakno Alphard anyar gris 1,8 M kok. Lah masamu pegawe 1A piye? Aja ndang oh ya nggih. Oh, iki dhuwit kabeh iki. Ora ana Babinsa karo Babin Kamtibmas ra ono iku. Biasane klambine kan atakean sak tapi ora ono apa-apane. Walau aku tak bal-bal kok ora ana sing rene. Meneng nggih, siji catet. Aja nyenengi, mencintai dhewe nggih. Cinta iku al-hub yumi wa yusim, cinta iku sampai kaya wong tuli dan buta. Ana wong awake putih ganteng, seneng cah wedok ireng. Sampan penggana iso. Ngono delokno wae cinta ditolak, dukun bertindak. Dukune wae bento. Rabi kok entuk bocah ireng, Cong. Anakmu bisa ora kaya kethu. Malah enak ora usah tuku kethu ngene Mas Hamam. Ora nggih. Nggih. Ayem. Iki kok ijo iku. Patayat piye? Ya. SPL, tak kira patah, nak patah bolokku. Bolane bojoku. Nek ora patah mundur. Apa? Nek Rino patah. Ngono. Iki ra ungkapane wong kuno. Habis Rino anteng nak bengi ngrikis. Anteng kreneng gembandul kepes ketoke anteng bengi kaya ya ring musala salat bengi bar salat nginceng wong turu nggih iki kula baleni terus jangan mencintai dunia bukan daerahe wong mok menah ngene dimpet umpamane rekoso iku ora ana rekoso urip wong nganti 200 tahun ndak ada. Mulane dilingno hati-hatilah wahai manusia. Terus terbanganmu piye? Hidup di dunia, hidup di dunia tidaklah lama. Ora mesti ana ngonone. Entahlah kapan entah di mana. Piye terbangmu piye? Hidup di dunia. Hidup di dunia tidaklah orang mesti. Entahlah kapan, entah di kita yang hidup dicabut gelem ya mati ora gelem sugih melarat pangkat ora pangkat padha-padha mati enak sugih apa melarat wis kono golek dhewe wis mati kok isih milih ngene kok donya kok ora remuk iki piye tak kei lagu sing ora ngono ndak ora iso jawabi sampean non sing lagu biasa ya sing gampang. Dia iku gampangno urusan. Nah ora gampangno ya aku wis manut ae. Nggih. Apabila uban sudah bertabuh. Iku gampang ta ora? Dan kekuatan mulai kendur kok kendor ku kathok. Itu pertanda isyarat umur. Tujuan kita ialah ku ora wani muni
Wis melarat adek mati dek emoh. Don. Bu. Kalau ngadepi bae. Mbak Zuhud. Yang, sini yang. Bojoku Jakarta. Bojoku lho. Bojoku Jakarta takok yang. Tahu piye njaluk dhuwit iku ro. Iku sayang karo aku. Ora tahu, takoke uang. Nah iya. Uang padahal iki. Kandhane ora cerdas ku repot. Bon tak jujuk. Niki mangke nginep nek kene apa muleh? Ana sing ki tuku cat ambek aspal. Mergo ora tujuane ora daerahe de rombongan iyo mau nglencer ning Jakarta. Ana mandeg hotel kesel terus tuku cat. Mergo hotel ora daerahe iyo. Pon daerahe dhewe suwar. Mulai nek ning donya ana do greges pancen ngalam enak tok swarga rekoso tok neraka donya ya swarga ya ora ana wong ketoke jare sugih nggawa tas keturutan kabeh mboten bohong wong sugih ketoke tak kei ketoke mergo ora sugih tenanan utange blader nggo tas niku apa isine itu pil kok HP sih iki sing nyayangi sampean kandhane ngono kok meneh poso poso kok geragase ngene ya Allah nggih mun tak jagong wae syukuran istimewa kula ngomong-ngomong sing keliru bantah penak le non Kanjeng Nabi dawuh kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabit urip niku kaya wong liwat dalan utawa wong asing wong lencer asing mulai nggih kaya wong kontrak kaya wong mampir ngombe kaya wong tamu kaya wong main sandiwara ana wong mampir ngombe nginep ya grop ya bancer ah nggih iki dieling-eling engko urip ra kepenak Bu nak urusan materi aja ndelok sak dhuwure sangan ndape wis pun tak jujuk wis jam 11 luweh kok nggih pasoke nggih nggih saya brengose ngantek kaya Afghanistan ya wis apik wong iku panggilan ngono ae kok gelane ra karuan kok napa lha iki pancen kiai kiai kok menghibur umat kiai itu nama budaya sing iso menghibur umat ngerem-ngeremi nak susah wong Jawa ngarani kiai sehingga ora menungso lah kok diyakini iso ngono diundang kiai buktine ana Kiai Nagasasra Kiai Pleret ngene iki perlu mulane terus Senagagranya Panderpas kopi rendase ngajine Mekah Panderpas ora trimo imriti alfiah komplit tafsir tapi niate keliru padha karo iki hadrohku golek bojo niate kok golek anget-anget mergo wayah rendeng wis ana ketiga bojo dikeleler mergo wis ora buta anget nang golek anget ora usah golek bojo cukup tuku kompor gas bener nikah iku nggo golek ganjaran. Iku wis patokan takno izzat Mbah Zuhud. Izzat bidun ya yuhibbakallah. Kepengin ditresnani Gusti Allah, Bu. Aja kumantil bon. Mulane Sunan Bonang nyudingi kolang-kaling ana bar delok ketoprak mara nggen kula. Ngoten iki dongane apa? Ora ana dongane. Ya sing main ketoprak dhewe ora sugih kok. Ora padha karo wong mara nggen kula. Ndek dalu kula ten ngene, ndek iki dalu ten ngene toroh. Ning ngene omah transit kok omah kok diadangi sak-sak. Iki ndak ana apa, jebulan ku pengepul mbako.
Aku dikondongakno muga-muga mbako kula payu. Moh aku ora mbako rokok sedina 8 plat ora usah tuku. Kondongakno mbakone wong kurang gawe aku. Kaya wong Rembang ameh traweh mendung lho dikandani bojone apik ya ngene mau sayang mak. Yang mbakone diringkes mergo mendung. Jawabe nek ngono. Wis tak pasrahno Gusti Allah ki uteke piye? Gusti Allah kok dipasrahi kok ngopeni mbako. Ya Allah. Wis kiai ra wis payu nggih. Mesake siji aja nyenengi donya. Nomor kali wala tu sahibi syaitan. Eling-eling aja mbolo setan. Setan ngene iki ngrungono, diteni kowe. Kowe ya tak diteni padha ae. Sampe nak wani jaduk kaya Imam Khatim Al-Asam. Setan nangis esuk mara ngene Mbah Khatim. Sinten? Khatim. Sampe dhisik mondok ta ora? Insyaallah. Wong mondok wis kliwat kok insyaallah iki model bluro iki piye? Sampeyan dhisik tau mondok insyaallah iku dunung ta ora? Lah nek sampean wani wayo insyaallah cocok. Mondok ten pundi? Kidul sayang. Mondok kok ngidul klapa dhuwur. Non. Gone Mbak Karor. Ya Allah nggih. Enak ta. Aja mbolo setan. Setan karo nafsu itu satu paket. Setan iku roh awake dhewe ora roh setan. Mulane sok mimba-mimba. Kiai kondang jenenge Barsesa, kendang karo setan. Bal'am bin Ba'ura kendang karo setan. Hati-hati. Jane gampang menangkal setan bareng gampang jan. Nggih sampean sregep maca la ilaha illallah. Mulane tarekah digenjot nih. Mlebu omah maca la ilaha illallah tak jamin mesti duwe dhuwit. Enak rek. Yen arek ora tak tokno. Sampeyan pengen duwe dhuwit terus nak mlebu omah maca. Oh, mulane aku ora tau ora duwe. Sampeyan wani ndonga kaya kula nek omah. Takok ya bojo kula. Allahumma akhina miskinan. Gusti kula nyuwun urip miskin. Ana sing wani. Ora kaya sampean. Ora ana wali ndonga kok Allahumma rzuqna rizqan. Mbok ngeberki ndasmu piye? Wali ora ana jaba wali kota lho. Waline Allah Ta'ala iku mau rengeng-rengeng hilas dolil firdausi ahla wala aqwa ala narin. Iku wali. Santri ning aku diundang ning ndi? Santri kok ndonga Allah marzuqna rizqan. Santri ku njaluk ngilmu manfaat barokah. Duit manut rezeki, man tabak wa bidinillah iki umum pidato. Tabahullahu ma'hamma wa razaqo min khaitula yang tasib. Ijek terkait harisan sumpah pemuda bisa asli. Sumpah pemuda saiki do sumpah dhewe. Dikon demi Allah demikian. Aku bersumpah tidak akan kehausan kalau ada banjir. Saya tidak menangi jalan bagus kecuali di surga. Ya Allah. Bu, sing sabar nggih. Nggih, dicateti. Setan karo nafsu kuwi sami. Nafsu angger wong ana nafsune. Mulane kula ndek tangga wis tuwa. Anake mangkel njaluk rabi. Mulane nafsu bisa tua enggak, Mbak Soim? Enggak bisa kan? Sing tuwa wonge. Ngene iki wani muni kok tuwa-tuwane kapok, senajan rambutku putih mablok, tapi jeroku siap ngamuk. Apabila uban sudah bertabur dan kekuatan mulai itu pertanda isyarat umur. Tujuan kita ialah Astaghfirullah Rabbal. Ora ana luke sithik-sithik gejejer. Astaghfirullah minal khataya. Ora diseni blas. Seni kok nguyah.
Rabbi zidni ilmana. Keliru dawa ndek tak kontrol. Begini amalama kebula. Iki lho bolaku nak maca anu barang iku lho, aja sing dikethok-kethok nggih. Biwujudi al Mustafa. Bahasa Arab ora ana ngono. Ayo layani. Guyon kok ceritake kok kedap-kedip kaya wong gendaan. Kasihan diri setelah rawani muni. Telah banyak yang cinta. Cangkeme tok. Tukaran bertambah. Kiai kopior mikirno kowe. Allah. Kula diundang karo Bupati Grobogan Kapolres, tajak nyanyi mergo ku nyanyane Ki Bukhari daleme Grobogan. Ki Bukhari tahun semono wis nyanyi, tahun 2000. Kabeh serba mesin. Sesuwe bojo iku nganggo mesin. Ana wong di bojo paye tuwa cek disia-sia. Nek njaluk bojo ayu terus kudu golek bojo boneka. Angel temen. Iki omahe ndi kabeh iki? Non? Lu ngawen ndi ngawin nambah tulis pegon ngawen mbek ngawin iku padha. Ain kalih titik telu wawu ya nun. Macane apa? Ngawin. Kunduran iku ndek nekano aku tak maknani apik. Kun ana sira duron iku mutiara. Nak ngaji nek ana santri tak bedhek ora iso kunduran blandong kowe ya. Lho, tak kei nyanyi Arab bisa terbangi kowe. Ora iso? Ya qamar lail daiman bibali uwi Allah ya Allah il ghabaib. Isa apal sampean? Ayo sing yang sayang apal. Khamawi ya mismis baladi ya mismis abalan abarati kok kempis-kempis ku bakune. Atuwa khaditana kamala isabit awa farasabit azharil mismis hamawi mis. Iso. Ngono-ngono iki lho nggo menang dhisik, nggih. Yo, nek iso ya sing nyanyane Robi Adawiyah. Atpe ladal qal bisadir ridha. Wong lanang ora direngeng-rengeng duwite dientekno ngene iki lho. Sing seneng online iki. Lah wajah-wajah online. COD. Nggih, COD sing bayar sing lanang. Capi. Dadine sopin. Ya enak, iku mestine akal cerdas, berarti besok swarga luar biasa. Ora kok nglathuk sing lanang ngantek kempis-kempis mau. Tuku apa skincare apa. Lha ngono kok dituku nggo apa? Nah. Sing lanange nek gelem lho. Lanange mok ngene growing-growingan lah. Dosa. Lho. Sampeyan teko ngene iki tuwae kok gincunan. Nak teko ngene izin ta mboten? Izin. Ana sing disapa sing lanang ngamuk. Ning iki takok lha apa? Lho bojone gak entuk takok. Ana sing lanang golek begenggek ngamuk. Lha nak melok apik. Ana sing takoki ngono iku. Non. Ora mulai wis tuwa gincunan, kena keringet bareng ngene-ngene. Lah sing lanang geblak mergo kaya celengan pecah. Ya Allah. Wong salat sunat bareng kudu izin. Maca Quran izin, poso sunat izin. Ngono iku ora tau tak tono nak wayah ngene iki. Ndak izin bareng nyanyiane mbae sampean. Saiki kok nyanyi nak wani. Ora diteladung karo Mbah Soim. Walang kekek mencrok ning tembok. Wibur meneh mencrok ning pari. Yo ya yo. Aja ngenyek karo wong nak ditinggal setengah mati. Engko iki rak muni begenggek pating trecek. Lah mboten par.
Nak sing kakung sare maca Quran salat sunat boleh. Tapi aja ada-ada. Nak sebelah nak menawa nglilir buta tawani. Buta. Wong wedok iku ora usah melok mergawe. Wedok ring kantor mergawe, lha sing lanang dingengei apa? Non, wedok iku tugase mok loro, tota-tota karo towa-towa. Bojoku takoki ya, masa aku ora entuk umbah-umbah ora entuk. Lho ngono nggih. Mun paham nggih? Nggih? Iya sayang. Iki angel tatanane. Wis ra apa-apa Indo. Ndak apa-apa sepanjang masih wong kula emut nggih, nak ije urip aja dilem nemen-nemen, aja dipaidu. Alim isih kemungkinan zalim. Wong saleh isih kemungkinan molah. Kula mau untuk tamu begengge ora tamu ah. Ujug-ujug dilosor nek omah udun dan njaluk sangu kok takok ya bojoku. Tak kei amplop terus alhamdulillah Mbah berarti aku ndek putu begengge. Ora apa-apa. Burung karuan leres nggih. Wong-wong saiki ngenyekan. Agak salat terus dina wae. Besok dadi intip neraka. Lho neraka ngene sinten? Non, pamila sampean nak ngandani putrane hati-hati lho. Cung salat. Nah ora salat neraka. Neraka iku piye? Mlocot. Bocah saiki ora tau madrasah bantah. Jerone ana apane? Ana watu, ana ula, kelabang. Lah kok ora mati? Mboke ora iso jawab. Iya ya, Kiai Soim kira gadeg. Jare mlocot kok ula kelabang kok ora mati. Hati-hati sampean. Ora tak kandakno. Iki butuh ngaji sing tenan, nggih. Nggih? Ya Allah. Lho kok ngoten iku butuh ngaos, Bu. Urip paling sediluk. Mangan wis ngono kuwi, non. Delok wong macul lho. Wong macul ku biar-biur ana sing keliliben. Ini tutul tok ilang. Engko awan turu wis ana blobok ireng. Non, tapi syukur mangan nek sawah lho kena sorot srengenge. Glegeken engko 5 RT krungu kabeh. Malah sing keceke wong sugih nggo tas cimak-cimik. Nah dia nguntal pil. Masane tase iku isine dhuwit. Pil gayane omah jaman biyen tak lemah lah. Anake nguyuh ambles dadi mboke ora kepleset. Bareng saiki di keramik kinclong, anake nguyuh ora ora mboke kepleset geblak. Ngantek masjid musala iku terpancing. Ngono kok ana musala keramik kok kinclong ngantek iso dienggo ngilo. Ora mikir nek ana wong salat lanang ora katokan. Salat kok guyu dhewe. Allahu akbar. Lah sing cilik nyanyi dung telelang gandul-gandul. Nah apa-apa Indonesia nggih? Indonesia tanah yang suci, tanah kita yang sakti. Di sanalah aku berdiri. Jadi menjaga ibu sejati. Niki nek kampung Jati le. Indonesia tanah berseri, tanah yang aku sayang. Munia, marilah kita berjan Indonesia abadi. Mulane kula wau aman nabi nikmati kemerdekaan Indonesia. Ana sing EO, leres kae, ana sing kiai, ana sing guru madrasah, ana sing padi-padi. Iku kemerdekaan. Tapi harus tahu, merdeka bebas jangan mengganggu kemerdekaan orang. Kula niki kok ngantek jam 12, mongko aku bukan manusia. Mergo ora iso ngurmati sampean. Gawe mercon gedene sakson iki boleh enggak? Boleh, asal duwite dhewe disumet nek omahe. Sing penting suarane aja tekan tangga. Ya mbah. Nah ra iso aja dilakoni. Wis dikabari kok tanggamu mau ke rumah sakit. Iku lho Permata. Lah iki
lara jantung agek mari. Lho kok malah diteri. Mbah, aku di mercon semene. Iki bocah bento tapi rungokno, Mbah. Bleng. Kok malah digawano sadegan. Piye Mbah suarane? Wis mati. Mboten panen. Nggih. Nggih. Numpak sepeda motor tadi dilokno wong tuwa. Sung motor alon. Motor bukan alon-alon. Lah kepleset tulung Mbah. Mah. Wong sapa-sapanan iki wis pun rada kalong. Dhisik nggo pacul tindak pundi Mbah? Tindak sabin Mbah. Iya Jong, seneng akrab. Saiki ora kok. Tindak sabin Mbah, matamu ora pacul. Iya saya. Non lupa agama dan adat timur. Tergila adat barat yang bergaun panjang merasa malu. Senang yang pendek sempit terlalu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala pun siji tak sisipno tiga nggih mau nggih. Nggih. Aja nyenengi donya. Seneng lho nggih. Kaya mbok seneng TV. Wah anake kula takok, Bu, pelajaran sing sesuk bukune ndi? Kono lho. Ngantek momplengak blas. Engko seneng jenenge seneng. Seneng buta dan tuli. Pun paham? Duwe monggo. Menungsane sing nguasani aja wonge dikuasani bondo. Nah ana wong ndek mobil iku bose mobil apa wonge? Lah kok pacar-pacar wis ngedusi mobil. Kula ki bingung. Mulane karo Pak Kapolres dan Dim kula ditakoki Mbah Sarep ndak latihan nyopir. Lha aku bos bukan nyopir. Pengajian sing ngeterno mangkat ora ana turu. Golek ganjaran liyane undur sari. Nyekeli bojo wae entuk kan. Isik-isik bojo. Entuk ganjaran. Itik-itik. Itik-itik. Utuk-utuk. Entuk ganjaran. Atak-atak. Guru madrasah muridé ra teko muleh jagong karo garwane. Dirasani saiki. Iku guru kok jagong mbek bojone. Lah kok jagong genggek sing bayar kowe. Tidak boleh mengonok-onokkan. Nggih? Nggih? Ana wong urung apik aja dipaidu. Iki isih urip, wong urip ku kaya nglolos kertu. Ora nyandak sampean wis sing sitak tak sisipne aja gawe gelone wong, nggih? Aja seneng donya, seneng lho nggih. Ora kok ora duwe donya. Seneng, Pak. Di pedet siji lho mlaku dicancang nek wetenge. Lah, ana montor liwat pedete kaget ngeblak wonge. Pun paham? Nggih? Sampeyan nggo gelang karet karo Mas aman pundi? Wong buah kok nyileh kalung tanggane. Ora kulino ucul tekan omah tukaran mbek bojone kok. Terus ngelek-ngelek sing digawe. Balake tiba aku den sing geblek kok. Ayo muni. Ayo muni. Ayu mbek ora ayu listrik dipateni ya ora cetha. Di bojo putih ora wong ireng ya mendelik matane. Jare menawa kok rasa ireng. Lah isih ora rabi kebo. Bojone metu ka omah gek diluk balik, "Dik, aku tak tilik sawah, mulih entuk dhuwit, Mas." Wong wedok kok ngantek ngono. Sing lanang ngantek delek-delek Jumatan ditakoki mulih entuk dhuwit. Jumatan kok ya kowe golek dhuwit mosok ora iso wong lanang. Lah njupuk lho nyolong kotak kan iso. Kepengin entuk dhuwit terus kudune golek bojo copet. Bon, nomor 3 aja gawe gelane wong. Ana bocah ireng lah. Ngelem iku nak kebablasan ya ngenyek. Iki sarap saiki ndang gedhe dhuwur ngenyek aku. Pun paham?
cah ireng ya ben ngono iki mboke seneng. Wong wedok dhewe anu ya ora gadhek kok. Wong anake dhewe ndang ora diakoni kok. Bocah kok ayune ngene anake sapa kowe? Lho iki piye? Mboten tok lho niku. Nggih. Ganteng dhewe, masa sing ganteng nomboke. Hati-hati, Bu. Nyanyian sing ana ya hitam, ora ana nyanyian putih, kulitnya putih tetapi ada buntutnya. Al-Fatihah. Allahumma la tufarik jam'ana hadza ila ja'alna minasyakirin as-sabirin dullana ala tariqis shadiqin waj'alna min ibadika syakirin as-sabirin wa nakhusu ikhwanana alladhi fi ya Allah mubarakan nafi'an salam min ad-dunya ilal jannah warzuqna al-ikhlas wal istiqamah wa hubbaka hubba man ahabbaka hubba man yuqarribuna ila hubbika wa akhtim lana bi husnil khatimah Allahumma alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa zu'amaiya wulati barakati hadhil lailatul mubarakah wa alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa zu'amaiya wulati umaraiya kama alafta baina qulubi al-jannah ij'al baldatana Indonesia hadhi baldatan thayyibatan tajri fiha akam kau sunnatur rasulik Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa alu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pangapunten wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.